Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Berkenalji. Oke guys, kali ini hari Jumat guys, aku arep buah resepsinan ngene Mbak Santi. Soalnya aku diundang guys, resepsinya ning Seoul. Iki mau aku durung iki guys. Maklat. Dulu. Enggak bareng balik guys. Ini tadi. Ya aku nempel sari soalnya gimana hari Jumat kan itu guys apa tutup se terus buka jam 1 jadinya gimana aku semaca karek mulai Sumon go. Sumon guys, semangat temen. Doain apa nih guys. Lambu tambah durasi guys. Yo. Duh, kleru. Kleru. Untuk souvenir kimang guys. Souvenir iki. Kimang neng kono barang Mbak Ripa, lek ngatemi, lek Damis, Mbak Dila, Mbak Dewi guys, barang-barang ki Mbak Ripa ini ndi Mang. Karo meneh nanti ki aku tuku es ngene. Lek ngatemi. Iki aku mangane tensine no. Wala tensine munggah. Kok jeneng nek tensine munggah ya, Rip? Turunan. Iya, bojoku ya. Turunan. Tapi aku alhamdulillah ora. Jo. Tenan mau ning kene ketok kinclong ndangan. Tenan kok Bayar ya. Piye no, iki kok riwi ae yo. Jajal motor. Berarti tungkari mang. Nah, anak lanang iki ngono ki yo, modife modi motormu. Digawe piye? Digawe nek ora bekas kok mati. Oh, gas iki cilik. Iki sapa? Nah, ngelek ngatemi. Nah, Ben gak apa-apa. Mana es teh gak apa-apa. Kopon tapi mak. Mama ndekne njek kalau kok dikasih es mah. Wis. Ngene sapa mu nggonku ndelok. Iki lho ngene. Delok gorene delok. Wah lagi. Ajur nehan iki nggonku ne. Nek ngono ki piye? Iku mang apa tanggo kan sik kiwir-kiwir petek lem LT kula yo dedak tal malah. Tapi gelangmu mirip bebek nganu, Mak. Gak kan kolongan, padha kolongan iki enggak piye. Kilo kene setelku ngene nek botol anu bahaya iki. Gelange Mak sing kula mau 4 gram tapi gede ya. Ki pirang gram lek? Ndi? Kuwi lho, 4. Tapi gede ya? Gede. Tak kira anek nganu. Masamu kuwi nek nganggo kuwi piye? Tak korek dhisik iki nek. Dadi ora usah ngono. Maksud iki dibenggang kan tak anu gak apa-apa. Gak apa-apa. Memang aku ngene apa nganggo kok ngene kok. Deloki. Jane kan gak begang ngono. Jane kan miring ngene lah. Iki amu. Iki. Iki sing ki apa iki amu? Apa sing kene? Sing gak ada lah. Iki. Aku sampe nek dedek ta anu. Sampe aku nek matrekne ning jero ae mbok mau dari tangga. Ya jenenge Matrekno apa petuku Mas? Sak juta luwih. Matrekno cing. Jare medoni ning anu ning HP, ning HP medon lek. Lah mosok seminggu mundhak 500 luwih mu bio. Ning HP jek 5. Jaman patrenan rupane elek. Yo gak maneh ha. Ki Mas kawin amu. Apa Mas Rokan? Iya, Mas Rokan. Malehi. Iki asine yo. Padahal nek ning di patrekna apik lah teh kena apa. Sendalku wae. Iki anu mbah. Sendalku anyar le. Ya iki sendalku anyar ki. Sendal murah.
Aja sendal mesti temo. Wes. Lah ya koyo Gak mam. nomor sendal. Gak mam. Iya. Meling-meling kok. Iki pirang gram ya? Iki ya gede ya. Enek wong asli iki dadak dikekno aku. Gede mu undangan tebel mungkin. Paling zaman dhisik iki gede-gede. Heeh. Nek jaman saiki gak? Saiki kan Mas larang. Heeh. 1 juta luwih ya Allah Gusti ndek kae kok ora tuku mas sing akeh yo nek murah. Lah nek roh nek ndek dhuwit. Ndek biyen yo maksude. Ndek biyen mok 300 200 sih mu. Ndek aku tuku 300. Yo awak dhewe sing tabungan. Lah yo lek cara mono kan inflasi ngono ya jerene. Ngono kok gak mikire ndek kaya awak dhewe. Heeh. Apa nantinya? Terus apa nanti kowe? Terus iki 4 gram. Heeh. Iki 5. Tapi kira-kira 500. Oh, iki 500 wis 500. Iya, iki 750. Sendi? Oh, sendi nane kuwi ya. Saiki 1 juta luwih. 1 juta luwih. Iya le, ndak yo ndek biyen kok 200 300 kalau zaman biyen. Gram mbek iki 5 mbek iki dhek akeh kipas. 5 mbek 4. Iya, lah aku ki mang paro? 540. 500 ping 4 2 juta. Lah sing kuwi iki ping 5, iki ping 4. Walah, kuwi 3 juta. Kok mbok hitungi? Lah, peng-pengan yo langsung anu yo menyaut yo yo. Kok iso? Iki cek murah iki. Iki ping anu Mas Kawak le. Iki murah. Lah iya Mas Kawak. Tapi piro? 440 ya sih. Iki polarangi Mas 4 juta. Ndi Mas saiki? Nanti libur ada Masa 2 juta iki mu. Wah, tapi ya lah iki. Guys, unboxing apa jenenge iki? Souvenir deh guys. Iki anak pitane. Mesan ngene mate. Kali ngene harus. Ini merah marun. Coba. Nanti dek. Potong rambut dek. Potong yuk. The wedding of Ika Sandi dan Bayu Adi. Thank you for being a part of our special day. Ini dompet souvenir guys. Nek dulu ada, tapi aku pas lagi. Guys. Dalamnya ini guys. Kena dulu ada duit ini ditenteng di pasar nggo ngene wis. Pas iki tinggal ada HP karo duit. Gratis guys. Ika Santi. Oh, iki anak tulisannya guys, ternyata. Oh iya Isba. Soalnya Isba Ika Santi. Bayu Adi ya guys ya. Apa pen? Pen Andi pen. Guys. Gratis kilo. Di mana kono ki? Anu guys, apa jenenge? Teko kono jam 2 wae dari mau. Udah jam 2 kurang. Teko kono jam 2 wae terus mari kono maem ternyata yang kono wis acara sesi foto ngono guys. Terus kuwi wes bar terus maem terus foto nang dhuwur tanggung mau ambek damai sambil ngapeni ambek Mbak Lipa soalnya Mbak Dewi isin guys gak wani dekne. Kan dijak gak gelem ngono. Terus wis guys angel. Jadi iki guys. Aduh. Lah iya. Guys. Tak rusaknya. Kena itu guys. Kena itu marah ya.
Sorry. Kena ngisor kedua mereka. Terus ya wes mulai terus mulai ngatain lima tuku es nang mulai ngatain lang mulai guys nih ngomong aku UNS sih tapi yo ngono lah kayak fase terakhir soalnya ini mungkin pira ya guys yo nyewa gedung terus tak kira yo nyewa gedung ya cek dekor cek apa-apa ya guys yo duit pira ya guys yo habisan nek sing awak dhewe koyo lemah nek biyen aku ae padi-padi cek murah guys zaman dulu nek nang kayak 2019 iki cek 2018 sing aku nikah iki cek 7 juta terus nek biyen tanggapane ono iku apa jenenge atap CSH enggak sunatku terus maghrib ku guys sampai jam piro yo nek aku lali terus akeh ndek kae ku malahan yang ku ono sing itu biasa aku jenenge nganggo pedang terus mari ngono ilate diketok ngono kuwi kayaknya anu guys ndek mbiyen yo nganggo kuwi watu nek ijaran terus aku digendong bojoku iku apa enek pakune guys sore kuwi lha terus berarti yo ono gonge nek biyen aku terus pas resepsi iku gong ambek order tunggal kuwi cek murah guys cek 1 juta gitu enggak 1 juta 200 sih cek murah nek biyen padi-padi nih ibu mbak Tani Sidoarjo itu terus apa ngarani terapi dek kayak lombone sampai terus kerja terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.